Aku. Selamat sejahtera bagi kita semua. Rahayu Rahayu Sagung Jumedi. Duk anakku Reni yo. Reni mak jenengku. Ini lho, Duk. Bongkong kang tanpa pindhan dene apa wengi iki Krida Budaya Serombongan Tinimbalan Sowang ana Desa Gamping Rawa, Kecamatan Mane, Kabupaten Sidoarjo. Kaya ngono ya, Mak. Sak temene iki arep dianakake sedekah desa, ruwah dusun. Nanging wektu wulan ruwah kae kok mepet karo Ramadan. Dadi luwih abdul iku ben ora gupuh diundur wulan Syawal iki. Kaya ngono ya, Mak. Lah nek ngono iki kalebu isih riyaya. Isih riyaya. Mula aku mengucapkan minal aidin wal aidin marang sedulurku kene kabeh. Mohon maaf lahir lan batin. Kaya ngono ya. Kang angka loro, anggone ruwah desa iki ayo sepisan dipujekke ana ngaten Gusti kang amung tuwuh. Muga saking para sedulur masyarakat Gamping Rawa sepuh angem jaler lawan pawestri mugia tansah pinaringan bagas waras, teguh ukuh bakuh rahayu wilujeng slamet, lancar awe nyambut gawe, kasembadan kang sinedya, keturutan cita-citane, mulya anggone bebrayan. Allahumma amin. Kaya ngono ya, Mak. Ngaturake gunging panuwun dhisik, ngaturake gunging panuwun marang panjenengane ingkang kawogan ana ing desa Gamping Rawa ya, Mak. Ana Gamping Rawa kene ngaturake gunging panuwun marang panjenengane Bu Kades Ibu Lurah Suryani. Jane priyayi niku ya greteh semangat, Mas. Aku lek ana wong priyayi greteh semangat niku ngidek ae. Maksude ben tau ngarep ditanggap maneh ngono. Iya, wong lek ditanggap ya kok pangan dhewe rezekine wong serombongan. Heeh. Wong panyuwunku marang panjenengan ing Lurah mugia pinaringana kuat amanah sehat anggone sabar dadi pengayom masyarakat sak desa ini kaya ngono ya, Mak. Uga kang angka loro ngaturake gunging panuwun marang panjenenganing Bapak Camat Hari Subagyo Eksos rawuh ya, Mak. Rawuh kene. Mandar iki mau ya tak pirengake mau titip-titip. Sing isine iku sadar akan peraturan. Dadi kepetungane awak dhewe iki urip ana pemerintahan ya. Ditata pemerintah, awak dhewe kudu manut karo pemerintah. Sing diarani sadar akan pajak. Kaya ngono ya, Mak. Engko nang pajak kita tambah larang. Pajak kok tambah larang. Pajak itu berdasarkan JOP-ne ngono. Yen embonge ombo, tanahe payune larang lho. Angkane bayar pajak kok aja bingung-bingung. Kebonku sing mburiku tanggulono gedang sobo, 2 cuklak apa 3 cuklak. Setahun panen pindho. Yen gedang sobo sak tundung kae sak murah-murahane swidak, yen payu 3 lho.
wis 180 luwih digawe bayar pajak ora duit untuk esak tapi kok payone 30 kan cukup ana nggone bumi gamping rawa iku. Dadi sadar karo pajak iku penting sebab pajak iku yen apik oleh bayar pajak ya cukup iki disetorkan yang oleh pusat kae. Kono digodhog diturunake menyang daerah ini kayak bangun masyarakat kecamatan Tarik kayak bangun desa Gamping Rawa duit saka pemerintah sing asale mau saka hasil pemungutan pajak dari masyarakat kepada pemerintah. Makanya sadar ya mak aku ini nyekaki dhewe. Maksudmu motor putrek itu tahun ini pajake 1.800 mo. Lah terus saiki mundak ora mundak mandar mudun 1.200 ditambah jasa raja 120 dadi trek itu pajake 1.300 mudun 500 dari sapa pajak mundak iku mung hoak man ya iki dulu-dulu masyarakat ini demi kesuksesan berjalannya pemerintahan Ono Gamping Rawa khususnya Kecamatan Tarik, Kabupaten Sidoarjo. Ayo bareng-bareng sadar akan pajak. Oh, goyong. Ngaturake bunyi panuwun ya, Mak. Nyang panjenengan bapak-bapak Mustika ingkang kampung Kepareng Rawuh, Bapak Limas, Kantipmas, bapak-bapak RT, RW, lembaga, desa ana ing Gamping Rawa maturake gunging panuwun. Uga ngaturake gunging panuwun marang sedaya para panjenengan, para penggemar tanpa kedatangan para penggemar awak dhewe dalam wayang iki matur nuwun marang sekeng para penggemar. Ya, dicawesake sak lagu wae ora usah dadak akeh-akeh dhisik. Lagune pepiling nanging kur. Kok milih lagu pepiling yo mak ngilingake nyemutake awakmu karo lagu iki iso dadi corong masyarakat sing nebar swara ajak-ajak marang kedamaian ajak-ajak marang keapian ono. Nggih, pepiling terus
ingkang sampeyan jungsun angocapaken ingkang sami medal saking pendhapi sriki dasar kawontenaning permadya bala minyak pahlawan pregolan kuwi menganti dinapura dinapuri Tanjung Anom Tanjung Sari Brojonolo Wonomerto bale werti alun-alun itu binaru suarane trompet ingkang mati jemlerit jigur tambur ingkang mati jeledur jedong pecuting kusir ini lambungin kereta beker-beker kantong ana kang kok timbal dase sayang-sayang nganti kono lho panjaraken Sang Prabu Kumara Yaksa ya Sang Prabu Kurumawendra medal saking pendhap amawe prajurit ingkang sampun gantung laku ana ing pesanggan prasasat kaya werdu gangga sasa werdu arane kanggo banyu sasare perintah mangewe ana madyane banyu campur daging lawan bilising crita sungkanten ingkang anggelar Suraoseka ngapaken Prawadya segelar swapan ana ing madane alun-alun prasasat kaya baik kok pecah ana madane Jawa
prajurit kang nderekno panjenengan ingsun ana ing negara Ngasih. Kaya-kaya wis tinampa tangan 10 sabdane Sang Prabu Sudana percaya lawan panjenengan ingsun tak jaluk keringetmu dalem setetes tindakmu dalem sing ayu. Kring lampir angga jauh ayo diolati saka sajroning alas ana ndi alas ayo diorati ayo diobrak-abrik paton nemokno munyuk bedes putih sing iso tonton jalma mara rangketen srahna marang Gustimu Prabu Kumarendra. Tak ganjar akeh tak ganjar bebono sing akeh tak unggahno derajat lawan pangkatmu. Sanggup? Nggih, sanggup. Nggih, sanggup Gusti. Yo, yen kaya mengkono aja kami kuwi sen ayo. Sak diwa tengene kene yen ana alas ora kali. Kendali Sodom niku awon. Pertapan Kendali Sodom niku mboten pantes menawi panjenengan rawuh wonten mriki. Anoman Prabandon. Anoman Prabandon. Aku melu takon. Aku melu takon nggih. Nalika semono ana crita saladine Ratu Rama isih kasebut
Anoman iku Bancana ora bisa mati. Lah iku critane kaya ngopo? Critane kaya ngopo? Nggih, kepareng kula serius. Nanging radi damu cerita kula niku. Ora dadi apa waton cetha. Nggih. Ngaten Gusti. Nalika semanten wonten lelampahan Anoman buta. Kula menika wonten inggiling wit Nagasari. Lumas kula menika kok tinimbalan dipun awih Sang Prabu Ratuwama. Kula dipun ajak dahar sesarengan wonten nggene kubusing gedang menika sega dipun ler ditedha sesarengan kali kula. Kula kautus dhateng tindak ngalempo saking percayane kali Andila ali-ali Soco Ludira menika damel gaman anggen kula nyuwun wangsuling Dewi Sinta wonten Taman Asoka ngalempo menika. Nggih rada cepetno nggih Kang. Nggih. Saring sampun wonten lakon pungkasane grubuh Dana Ngaloga Dana Ngawura menika wonten lampah Sinta Boyong. Lampah Sinta Boyong kala wau sinebut kula boten ping katut dhateng negara Ayodhya. Nanging kula netep wonten mriku. Nanging menika wonten welingipun selagi Ratu Rama isih kacrita Anoman ora bakal mongko Ratu Rama menika sampun seda lajeng ngitis dhateng Ratu Indrawati Sang Prabu Bathara Kresna tanggaling Bathara Wisnu. Mila kula boten saged uwal lawan Bathara Kresna, boten saged uwal lawan Gusti Sri Nalendra Bathara Kresna. Anoman nggih. Yen kaya ngono critamu aku rene ora rugi, aku rene mau ora kleru. Ngene kok takane. Jadi Prabu Indrawati Sri Nalendra Bathara Kresna iki dina linggar saka raja Kyai Prabu Bathara Kresna dina samangka murta saka raja Indrawati ora nyang diwae ora ana. Ora nyang diwae ora ketunda. Siji-sijine marga jenengane ingsun teko ana ing pertapan Kendali Soto itu njaluk tulung Anoman. Dumun ana ndi? Yaiku Gusti Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna. Yen isih urip ana di papan bandune. Yen wis mati ana ndi? Watu ni saking kaya bila dialah rumaos kula Kanjeng Gusti Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna dereng ngapundhut dereng sedo. Yen pancen Anoman percaya, Kyai Prabu Bathara Kresna durung mekan mat. Ayo, saya kaki ayo digoleki. Ana ndi papan gunune? Sri Nalendra Bathara Kresna. Kula menika sampun mangertosi ana pundi papan panggonane. Ya, yen kaya ngono ayo budal. Ayo budal.
Brahmaraja Uming geni ngalat-ngalat Wandala Wahamja Wahamda Manggo dhisik durung jog anggonku ora arit alas kang ana wewengkon Ndarawati kene dadak ono. Aduh. Ana pamongan kang ageman mencorong kaya ngene. Apa bener sliramu ing abdi negara ing kraton iki? Ya pancen para nyoko. Saburegil Ndarawati Raden Haryo Setyaki. Raden Haryo Setyaki. Yo Bima Kunting. Yo Bima Kunting. Apa maksudmu kon bakal ora arep wewengkon ana ing papan ngene piye? Anggonku golek buron ora macan, ora kidang. Ora sawer sing gedhe. Nanging aku mung butuh buron bedes sing warnane putih, kethek sing iso tata dalem lho, tak ora iki. Yang iki papan ora ono iki. Lawan yen iki ana sakwe batik bedes putih aku jodohno. Bakal tak wangsuli. Donya sing sakake lamun iso ndodolno ana iki bedes putih iki mah. Ilat dialah. Bedes putih ana kene ku gampang. Kadang-kadang entok, kadang-kadang ora katon. Lho, apa itu bedes kiluman? Aku gak ngarani bedes kiluman. Nanging sing munggu ana ing papan kene. Wah, yen kaya ora kleru, anggon njujuk ana alas Ndarawati kene mah. Ya pancen ora kleru. Nanging aku melu takon, upama bedes iku wis kecekel apa arep Begisarna kok ternak ana negaramu kono. Lah kok kakean gawe ta ternak bedes. Begisarna kethek kakean gawe ta lho. Bedes sing kaya ngono tak dikiki untune, tak blocok buntute, tak blek. Ana ing alun-alun gawe tumbaling negara Ngastina. Ilat ya yen kaya mengkono. Ora sida kon tak dodono ana di papan gununging Anoman bedes putih jalaran nista Cundala anggonmu duwe kelakon. Layang apa kon guru tak rondo mari. Apa guru tak rondo mari. Wong iki kon dudu yen rodan ana di papan kuwi tak wenehi duit sing akeh, tak wenehi bondo sing akeh. Dadak karcur lambemu kon. Ayo, dono ora mbok dono. Ngelamat dari pesakitan ono iki ora bakal sliramu tak wene ngerti. Ora bakal aku buka kawade mergo lelakon kang wetek sing ngono. Wah, yen pancen ora dono ono ndi. Dono iki betes sing iso tata sama. Ngelamat dadi pebadak ono iki. Ojo kagen punika dodong dadam rontok jantung cengkem jantung sida pondol kon sukma layong kelakon manapak rek mampu pondo usus mati ana papan kene omongmu mlaku jogo bokeko keko iso nyampal jauh wati gila.
Kula mboten cukup enten tiyang ngamuk kados duweni ilmu aji lha kayata lek kadung bengok-bengok peratap-peratap ngejer dodong kula diabani wong kaya ngono kaya aji gelap sayuta Minggila sapa jenenge Prabu Baladewa Prabu Baladewa nggih Baladewa oh dikenal Prabu Baladewa kaya kaningan itu ketemu perkara Tanah umur ulah untir dulu kan wani-wani karo Prabowo yo dadakne ngentekno kesabaran karo Romo ngentekno kesabaran karo ayo maju maju Prabu Baladewa atik Prabu Baladewa tak sujeni
Adik kepethuk Prabu Baladewa tak sujeni kon Baladewa kon ngarani. Kon kok sikirenge kon. Ayo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa maju mrene tak sujeni kon ane maju. Ayo Prabu Baladewa maju rene. Tak kengkeng jantung mesti jokan bahasane rondo kon. Rondo kon. Ayo maju rene Prabu Baladewa. Apa dulu aku? Apa dulu aku nyamen sekolah. Hei! Awan mau. Bedes muting. Tak jelok kecemuting lesan keliriking netra kaya bedes Bicarata jalma. Apa bener kaya mangkono? Ya. Kabar nyata nadyan pakusata kewanangan bisa ngendika kaya jalma manungsa. Wah. Nyatane kaya ngimpi ana bedes Bicarata jalma. Bener jenengmu Anoman. Anjen kepara nyata Anjila Kencana ya Durga Kencana ya Anoman Bandoyo. Wah, yen pancen kaya mengkono Anoman, ayo melu aku. Tak swargakno ana ing kraton negara Ngastina kanggo paseksen Ratu Danawati nampa Wahyu Trimanggala. Ana ing Kabupatèn negara Ngastina. Aku ora bakal melu awakmu
mergo aku duweni kewajiban goleki Gusti Prabu Sri Nalendra Bathara Kresna. Budhalo dhewe aku cukup ana kene. Cilacala Hanoman Prabancana. Ora gelem nurut bakal tak pikut tak rudha pariksa. Apa agam tak kembali kasudyan wah ketek bloko wani karo aku tak kaplak serapat motar awake.
dipun gegit dipun kerokoti kupingi dipun cokot-cokot jangan kaya keri mulai kakalan layu saka raga katimbang paprangan nanging ora segodo ora adu kepretik kulit kose baluk yen kanggo mere anu mantraban ditakno wong kancan itu sang Prabu Warawendra kagungan ngelmu ingkang digdaya ngapundhut diarani ngelmu timbel kencana direndhe ilmu pangirupan sekalir dayane nyedot kekuatane wong liya komat amit anggone mantra dasar mandine ilmu saka cukup perluane dasar cukup lakune bontot kawe kapetungane sang Prabu Warawendra ya pandhita ya raja jaman kesong kesane yang mandok mangkrating beliau sang Prabu Warawendra desa Anoman Prabancana dipun saut kecangking ana ing nai sinau kabeton layang dinegit dene sang Warawendra ngantos kedadian ing mriku sukmane Anoman nilani raga sang Hyang Mayangkara koncat saka anggane
to. Ana mangkiran ket buta kaya ngono ayo ditutupi nyang ndi. Monggo menawi kados ngaten tututi.